Siapa? Anak-anakku ganteng-ganteng itu. Iki sing ganteng-ganteng anak sampean. Terus yang sebelah kene iki kemampu-kemampu. Duduk gak kenal. Ayo monggo yuk. Monggo. Ngatarakan sugeng daluran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak kompak ngene, sing mburi meneng ae. Mbok yo sareng-sareng ben selamat sedaya sing rawuh. Amin. Selamat sing duwe gawe sak kemantene. Amin. Ugi selamat senimane. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Sugeng daluran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh tamu undang ingkang sampun rawuh. Nggih. Kula sesarengan badhe ngelaraken adicara Bedayan serba-serbi. dalu menika kajate kemanten. Kemanten, nek kemantene iki wis ra enek mi. Nah, Kemantene, oh lah iku dada-dada. Loh, nika. Maaf ya Mbak, maaf Mbak manten ya. Selamat menempuh hidup baru non jantung beserta masnya. Nggih, nang di srepeng ae nang cek duwe putu, nang cepet duwe putu ya. Apane aku diserempek bojoku yo gak mana-mana aku. Ya anane gak manak wong sampean lanang kok kon manak yo tuh. Ya Kak, jarene dokter melingsing kok. Atur kaya dumateng para tamu undangan kang sampun rawuh. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kasihatan rezeki kathah barokah. Nggih, niki ingkang rawuh ngaturaken sugeng rawuh kagem Bapak Kapolsek. Sugeng rawuh Bapak, ugi Bapak Dan Ramil. Sugeng dalu. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Bapak Hansip sing terwengke nggih nggih. Nggih. Ya matur sembah nuwun. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Sesarengan Gondol TV mbok bilih jenengan kepengin pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur. Nggih. Yuk yuk. Nggih. Monggo dipun wiwiti wedale sampun dalu. Nggih. Sesarengan duo abang-abang gak legi kelanting, kelambi abang gak dirabi senting. Ayo yuk. Grup DP dan saben menika bedayan serba-serbi yuk. Nggih, niki mi. Dalam Matur sembah nuwun, mboten supe.
kagem grup sabu sedaya nggih. Ingkang Tak sampun disebut rawuh. satu persatu. Yang jelas matur sembah nuwun sanget nggih. Ngaten. Insyaallah kalau nggak salah ya tanggal berapa ya, tanggal 11 bulan Napa yuk? Bulan biru. 12 bulan 12 tanggal pinten? Oh, nanggap dhewe. Nanggap diri. Nggih, sabu nanggap dhewe wis jan jos jis pokoke. Antusiasnya grup sabu Salu Bunda. sedaya matur sembah nuwun. Ngaten. Nggih, Wis. masih yo main nduk gone Banyuwangi, nduk gone Probolinggo wis jan Bromo. top. Untuk grup sabu semuanya, mudah-mudahan dikasih panjang umur, rezeki yang barokah, Kesehatan. kesehatan. Amin amin ya robbal alamin. Monggo Mami. Sesarengan sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya, monggo dipun aturi kang pertama yuk. Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Sugeng dalu rombongan DP sembah nuwun jami'an. Kairingan gede Salome katur Mbak Bella kali Mbak Dias. Nggih. Monggo dipun lajengaken salajengipun. 3 seniwati sekaligus. Dia juga pelantun tebang-tebang manis campur Sari Budi Wijaya. Ning Rani Asmara, Ning Nur Kumala Dewi, dan Ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban. Saking keluarga dalam tim kopior setro nggih, yuk Pokok Sabroni, pokok jarwe kang sampun rawuh. Matur sembah nuwun. Mojo, matur sembah nuwun. Harum-harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulone Jawa. Harum manis, kulone Jawa. Sing ireng manis, putrane sapa? Harum-harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulone pasir. Kulone pasir, ireng manis, saja sing duwe harum manis, harum-harum manis, harum manis, wetone nganjuk. Harum manis, wetone nganjuk. Ireng manis, renate kepedhu. Arom manis gulane batu sing manis gak tau ketemu. Saiki nang ngarepku. Sopo? Ono. Di belakang nih Ani Kumala akan saya tampilkan sing duwe gunung Cupak, Ning Sanana Semerbaksen dan Ning Nyantika Dimas Sari.
Sugeng rawuh kagem sabu sapa punden. Walang Ugi tim kekek pedhot salur Menjelanang tembak Keberan maneh Neng pari Aja ngecek karo wong wedok Ditinggal lunga setengah mati Kaya ngene rasane tempe Kaya gendang dibumbu rawon Kaya ngene rasane ati Kaya wayang gawe lakon kapal api kapal darat kapal selam bikin gegeran bukan perili bukan saudara yang malam jadi rebutan Mbak Yatika kali Mbak Lehu sesarengan kairingan gending sang ya walang kekek peranan-peranan penting Budi Wijaya, Neng Marsa Aulia dan Neng Yuni Suyanto. Sugeng rawuh grup saking Lakar Santri Sawung Galing Abah Suyanto. Sugeng dalu apa ya toh Bos kontraktor matur sembah nuwun rawuhe. esok reteng sore reteng sakti reteng arek Kediri esok eling sore eling larang ati esok nangger sore nangger sakti takar godhong kloso esok eling sore dieling-eling arep mangsa ketak kali kulon kali arep nyebrang gak no wate tan kemati kulon kemati yen tak timbang padha putih rating kateri jenengan sami sesarengan Pak Marsa Masih peranan-peranan penting Budi Wijaya, Neng Bikum Sukrisna dan Neng Rizky. Watu gede, asem gede, matur sembah nuwun. Wontan Sari, matur sembah nuwun. roto teko iki yuk Trans Jatim di balik layar, matur sembah nuwun. Sambeng Lamongan. Arlem. sing manis katon sliramu Ayo manut alirane serapat sesarengan Mbak Fikum kali Mbak Rizky monggo dipun lajengaken pengreman yuk Pangreman Budi Wijaya sing mari kelangan gelungan. Neng Mariati Sudarto dan Neng Reni Suren. kok iso kelangan gelungan Gelungane mlayu nang kebon. iya Jeneng lawang wiru-wiru yen urang ra bisa turu
Sabaripun Mbak Reni kali Mbak Marimar Gelungan Wati dipun lajengaken yuk. Masih pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu. Dandang apa salah duku jelek-jelek adong apa beda lakoni medeme ya mas nane praja cari lomongan nesu pengawan solo suwe ora ketemu awangan diguru yang ketemu ngejak yang guyu jamang pariane eling kawitane ya mas lawas sak solae ya Jamong katur jenengan sami sesarengan Titin kali Bu Susan langsung kemawon. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ning Endang Sukentut ning Sartini dalam sinetron CEO yang kepilengen. wong prawira mati lalapuna goro ora butuh kae-kae butuh kupu ngambut gawe Sabaripun Gending Tengul langsung kemawon kairingan Gending Jula Juli sesarengan senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ning Yayu Karmala ning Mary dan ning Irma Arifin sumangga.
Gimana sedaya seniwati saking keluarga dalam kanthi padatan saben bedayan serba serbi ingkang grup Sapu Cinandang Sugeng dalu suarane mamantek Bang. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumonggo. Monggo. Sesigar katering jenengan sami ngaturaken Sugeng rawuh ingkang sampun mirsani. Jadi monggo tebang terakhir request dari Bapak Sublaja yang diminta Nggih. gala. Ayo. Untuk saudara-saudaraku tenang, aman dan terkendali. Yuk Delewung monggo.
pasukadan kanthi padatan saben bedayan serba serbi ingkang dilajengaken keluarga Sriwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten informasi Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lawas padha bejo bejane wong lali cilik bejo sing eling among rasa nggih among waktu cukup kali kahanan sampun dalu. Kula mamyok tasan limriti di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru ngambek gitu